Selamat sore, pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Dara ke rumahnya di Talok Majalengka ya. Yuk kita ikuti perjalanannya. Oh, ndek kono wis mlebu kon, mlebu kon cara geser sing jahitan. Taman kepingin ndang waras. Itu ngantuk ya bubuk. Hei, awas sayangku. Engkok metune lurus rono lek. Oh, aku kok atret mundur. Oke, kita sudah sampai. Oh, sing iki dalemnya. Assalamualaikum. Kamare. Kamare. Pondok isor sampean bubuke. Gak keren-kerenan iki. Engkok sampean anu ya, lampune ganti sing kuning ya, sing barak ya. Kula apa 15 watt sih aku gak ngerti. Pokoke sing kuning pokoke nggih. Heeh. Isor ini. Keren-kerenan. Wis ora kelasan Ibu Cici ya. Waduh njaluk gendong. Ojo ya. Ngono itu mbek bubuk enak. Ini dicaringaken. Nggih. Nek sengenge dicaringne diolah kali 15 menitan. Mripate sing ditutup. Heeh. Mripate sing ditutup ya. Ngare. Akhirnya itu lah. Burung. Jadi titik berbalik nggih, soalnya mau mantan mimi niku anteng guna. Mau nangis. Terus gini tuh kita sampai oh, alah, jadi saya kalau stres istirahat dulu makan banyak sekarang ya. Ya wis menarik ya Mas ya. Wis selamat. Halo mboten pun